Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Galih Arya Chandra Permana. Kula saking SD Wirun Setunggal. Ing mriki kula badhe maosaken aksara Jawa. Sriwedari salah sawijining papan kang rame ing wayah wengi luwih malem Minggu. Ing kono ana maneka warna tontonan lan dolanan kayata pagelaran wayang, sendra tari, uga tetembangan. Bocah-bocah uga bisa numpak kemidi putar, ombak banyu, mobil senggol, lan liya-liyane. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.